Kakang Harwaca Kakang Turja Mak Sestyaki kewangi Siwa Ndrawati. Heeh. Aku entuk dawuh saka bapak. Ya tenan ora. Antasena badhe sik ana Bagong gawe nenal marhum. Kowe ingkang putring Jangkar Pungkurun Turja Cemadung dawuh, Rama Kyai wonten menapa kula Cemadung dawuh? Nuwun sewu Kanjeng Prabu. Ingkang putring pringgotanipun Gatotkaca Cemadung dawuh, wanter pangawinipun Paduka Kanjeng Prabu Ndrawati. Miwah Rama Kyai Jodiwati kula Cemadung dawuh. Siwa Ireng Ndrawati aku nyadong dawuh, Bapak eneng wigati apa aku nyadong dawuh anak Mantasena. Gatotkaca Antarjantasena. Wektu dina iki wong tuamu Werkudara ora duwe wigati lawan atmajane. Ya mung wakmu Ndrawati ingkang ngawe marang sira kabeh. Lajeng paripun Paduka Kanjeng Prabu paring dawuh menapa? Nalika semana wakmu tinimbalan swananing Praja Ngamarta ingkang wigatine nyara wedhekake marang pasumenane wakmu ing Ngamarta. Nanging Bapak anglayoni jujul anusuli. Durung nganti paripurna nggon punapa sabdaning Kyai Prabu Darmakusuma sawane Panakawan Bagong. Nggone kepengin nyuwun ngambil wujuding pusaka. Mongko Werkudara Janaka nek Dewa kabeh padha sarujuk. Ya mung wakmu Ndrawati ing ora mathuk awan kekarepaning Semar. Tasih Semar kuwi derajate Panakawan, Semar kuwi ming batur. Lah kok dadi wani bakal mboyong pusaka Ngamarta katelune. Tegese Semar bakal ngungkuli marang panguwasaning wong atuwamu Pandhawa. Mula wektu dina iki Bagong seling surup karo Setyaki. Yen nganti mengko dadi pasulayan. Antarja wonten timbalan. Gatotkaca wonten timbalan. Antasena ana dawuh apa Pakde? Ewang-ewang ana pamanmu Garba Ruji. Ya kuwi Setyaki. Aja nganti kewirangan lumawan Panakawan Bagong. Nggih, ngestaken dawuh. Ora ketang sambung obor, celok lintang mangkata dina iki. Yen Bagong gelem bali tegese manut pangrahing para Pandhawa. Nanging yen Bagong ora gelem bali, kowe tak paringi purba lan sesa mangsa bara nggonmu ngrenah kawan si Bagong. Nggih, ngestaken dawuh. Nyuwun pamit, Bu. Nggih, ngestaken dawuh kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Karo ngendikane Pak Ndrawati, wah, yen saged dagan iki bapakmu kaya ora cocok. Ora mathuk karo panemune wong tuamu Ndrawati. Terus teko malah Kresna kakangku bakal tegel karo Bagong Antasena. Piye, Pak? Kowe wae tak dawuhi. Heeh. Bagong petukno. Terus aja nganti Bagong kalah karo wong-wong kae. Karo sing didhawuhi Kresna kakangku, nadyan kae anakku dhewe Gatut karo Antarja. Ning pancen belani karo Setyaki. Kowe tak wenehi kewajiban kudu iso ngayomi karo Bagong. Siap. Nek ngono penggalihe bapak padha karo atiku. Aku didhawuhi Siwa Ndrawati janjane ora cocok, ora mathuk. Mongko kabeh sing dadi wigatine kakekne Semar ki mesti apik. Wangune ana rasa sing ora prayoga. Ana penggaling Siwa Ndrawati wedi yen to lenggahing Siwa Ndrawati kuwi mengko didesuk sarta digusur dening kakekne Semar. Sing baku aja nganti Bagong kaningaya. Wah, aku ngrumangsani nadyan kaya ngene tau tate nampa pangudange Bagong. Tau tate digula wentah karo Bagong. Siap, Pak, mangkat dina iki. Yo, sedika ngestak. Bagong wani karo Setyaki. Anggep apa kira-kira kowe iso ngalahke Setyaki? Sik, sabar, Om. Ora sapenake dhewe. Nek kula jane ora arep wani karo sampeyan, ha sampeyan iku juragan kula. Ning gandeng sampeyan ngewangi Sinuwun Ndrawati, mongko Sinuwun Ndrawati wis gawe wirange Bagong Srana nyenyamah asmane Bapak Semar. Sampeyan kudune iso metong, iso mikir. Sing mang belani niku bener apa salah? Nek bener mang belani, nek salah sampeyan padha karo ana bebasan ora mangan angkane ning gabul pulute. Halo? Wes saniki sampeyan nek atur ngajar Bagong mangajar, terus entu-entuane apa? Bagong cilik loro gedhe tekaning pati, patine Bagong ning negara Ngamarta. Bapak preso, bapak krungu.
Saya nesu Bapak. Sing materi Bagong sapa? Setyaki. Bapak terus cancut tali wondong goleki Tenggar Borusi. Ketemu sampean, arep sampean digdaya. Wani para Bapak? Piye iki kok ram dadi iki piye? Wis gleleng kaya ngono kok barang aku omong kaya ngene kok terus atimu kaya tidak-tidak. Pripun? Monggo, ora masalah. Aku arep tonyo-tonyonan. Aku arep ajar-ajaran, aku ora apa-apa. Aku arep antem-antemen, ora masalah. Wis lara kula lakonane. Mati nek perlu kula wujuti. Ning siji lho, Bagong ora marahi, Bagong ora tumindak sing elek. Bagong mung belani karo Bapak Semar. Merga Sinuwun Darawati nyamah jenenge Bapak Semar luwe-luwe Sinuwun Darawati suudon. Karo Semar Badranaya dianggep Semar bakal ngembari panguwasaning para Pandhawa. Mboten bakal mungkin terjadi. Ning wis semono sampeyan Darawati merga Sinuwun Darawati tau nek-nekke terus sampeyan arep ngajar karo Bagong. Ah monggo. Aku ora masalah. Nek ming tok poloe aku ora masalah. Wis lor cilik lara gedhe tekane pati tak wujutane ora masalah tenanan. Tak kira nek gojek terus maplek. Waduh, bathukku metu gedhe ya semua. Wah, lah kaya kewahane iki aku jelas kalah. Kono Senopati Ndarawati gak aku mung wong cepete kaya ngene. Nek nganti kono nggawa gada wesi kuning, aku ya ndek gada ning jelas kalah. Yakin sumpah, wis iki nek aku ora mulih ning Karangka Jompel iso dadi Banten. Wong kene wis mlayu kaya ngene iki mbok nek kira-kira aku wis rumangsa kalah. Wis melayu mbok mandeg leng ngoyak kok iso brubut bantre ora jamak. Monggo aku nek melayu ki sikilku gathoke. Pupuku ki gathok dadi pupu. Perih. Wae, Pak. Kriwikan dadi grojokan geguya dadi tangi. Ngopo, Gong? Mate aku. Wes cilaka tenan iki. Rana ketemu Sencaki. Bul Kresna wis ngetapke wong-wong anak-anak Pandhawa. Oh alah yem. Ngimpi apa kowe istriku tercinta? Kang Mas mukane ngoyo ning dalan yem. Ngopo nangis, Gong? Nangis wae. Sampeyan tekan mriki mesti kowe Bagong wani karo Sinuwun Darawati. Pecah sirahmu dies piur. Rasa nangis. Rasa nangis apa? Arep diajare kon ra nangis. Menengo sik to. Kowe tak kandhani. Apa? Lho ora basa. Anu pripun? Aku ki pikiranku ora kaya wong-wong kae. Kakang Harwaca Kakang Turja, Mak Setyaki kan kewangi Sinuwun Darawati. Heeh. Aku entuk dawuh saka bapak. Ya, tenan ora. Antasena badhe sik ana Bagong gawe nenal marhum. Ora. Lah terus? Kon ngapae? Anu kenapa? Bapak ngremangsani nek tau tate nampa pangudangmu. Bapak ki tau tok udang, tau tok mong. Mula nek ana wong ndak sikara karo kowe, bapak ora mentala. Terus bapak dawuh karo Antasena, "Ayo mono Bagong, aja nganti diajar karo kakang-kakangmu." Wah, tenane. Engko sembrono ora, aku tekan kene arep ngewangi karo kowe. Esti napa? Estu napa? Nek panjenengan terus pripun? Maju meneh. Ana apa? Pedhoke Pak Setyaki. Ngono kuwi ngewangi. Ngono kuwi ora ngewangino, Sena. Ngono kuwi jlomplonge aku modar. Kowe kok bengok-bengok nyapa to? Lah nek ngewangi kok kon maju meneh. Aku mlayu wis gila kepati-pati kon maju. Anane kowe tak kon maju, kowe tak nehi daya kekuatan. Kaserten? Yo. Apa? Daya kaserten apa? Tinata mendhat dina menten? Ora. Ning aja kuwatir.
supaya kowe diantem ora ngrasake lara, kowe dipateni ra iso mati, kowe dikapak-kapake ra ngrasake lara, ana carane. Aku tak mancing ning awakmu. Mancing ning awakmu. Mancing ning mriki wis metu ngendi? Metu sarana sukma. Oh. Metu cangkem Ora. niki. Ora. Napa niki ciut ning ngombo. Kita ciut ning wis kuat jembar banget. Aku njaluk karo kowe. Heeh. Iya. Iya, heeh nggih pripun? Ngampet ambegan aku tak mlebu ning awakmu. Ngapa tambakan? Iya. Engko kula lara-lara, awak kula melar. Ora. Iso mancing ning awakmu. Nan, Iya, tenan. wis wis. Nek kowe tak jingi, aku wis mancing ning awakmu, kowe mungsuh Paman Setyaki, kowe diantem ora ngrasake lara, pateni ra iso mati. Amo Suramarata Jayamrata. Enteni kono Setyaki. Ngampet ambegan. Gua aku tak mancing ke awakmu. Nek kowe dikapak-kapake ora bakal ngrasake apa-apa. Tak mancing dina iki kowe dadi wong digdaya merga Antasena. Wis saiki wae yo. Wah, selak modar. Omong wae ora. Gong. Wis. Nane, Wis. sampeyan teng pundi? Aku ning awakmu. Lho edan iki. Elok tenan kok. Terus kekuatan kula Kowe ngopo-ngopo iso. masa Iya. Mabur ya iso, ambles bumi ya iso, kowe piye-piye keturutan. wah. Gelereng tenan iki. Ning ya perlu dijajal, engko nek ngapusi, Ora. nek mabur carane piye? Sikilmu gedrukno lemah ping 3 engko mumbul dhewe. Coba ya. Ya. Ah, geleleng iki ya mung sementen iki. Arep dhuwur ya iso. Niat batinmu njaluk sing dhuwur. Waduh ora weruh apa-apa maneh. Ming mega tok medhun mawon. Nek medhun pripun? Awake rada didoyongke mengarep. Wes meneh wae. Ah, wah geleleng iki. Wah, ya ora ketok tetepan ya. Wah, ya Kyai kok semene akeh ya luar biasa. Wih, sapa adus kae? Jaman kaya ngene kok kamar mandi tanpa gendeng. Wah, ora umum nek kae. Kowe lah. Elok tenan kok. Engko gek wewe ya. Wis ndak dosa. Ini kena medun pripun? Ya kari medun ngono wae. Ya medun landing. Lan ambles bumi. Ngampet ambegan niat ingsun ambles bumi. Nggih. Mengarep memburi. Mengarep kena memburi kena. Wus. Wah, oh ya meng peteng kok. Lah ana apa-apa bumi iki meng lemah tok ning kok kaya ambegan iki kaya ora sesek ya. Edan terang Antasena iki ampun tenan ya. Wah, jan. Wah, aduh sapi keng. Tak serondol mongko jebol Ais kaya mapi urun nang sirah semen ra apa-apa. Kena lemah kok ora ilang ambine. Jedul. Ya. Amo Suramarata Jayamrata ayo Wresni Wira Setyaki Bima Kunting. Sini kowe mungsuh Bagong Kewirangan dina Manguwuh-uwuh karo Setyaki. mau aku kalah karo kowe. Saiki kowe wis ngara menang karo aku. Ayo ngantemo Bagong. Ngantemo nek perlu godha wesi kuning, godha wesi biru. Tak keprokno sirahe Bagong. Nek nganti aku iso tekan ning pati aku meguru karo kowe. Apa mentas meguru anyar? Arep meguru karo ora apa ngabari kowe? Mencorong tejamu sajae wani tenan karo Setyaki. Setyaki.
Kowe nek tak kena tak pringgake becik mundur. Mundur. Mumpung durung kowe modar dening Bagong. Oh, kira-kira iso ngalahke Sencaki. Weh lah, iki delokke sik. Gila apa ora? Nek ora kanan kaya ngene iki kowe gumun apa ora? Hah? Sawangan Sencaki. Loh, bukan sulap, bukan sihir. Iki namanya nimblis. Sirahmu pecah dadi 8 seni. Bagong kok kaya duwe kekuatan anyar. Ing atase mung derajate Bagong kok mumbul kaya iso mabur ngambah Dirgantara. Wonten napa paman? Bagong mabur nggih. Menawi panjenengan saged nututi Bagong kula aturi nututi. Menapa Bagong saged ngambah Dirgantara? Kula aturi Mas. Mabur lagi entas. Dadi isih kurang prigel aku kecekel ya semua. Ayo. Sambato. Culke. Culke. Ana wani ora nglimpis kok mburi culke. Dapure kaya ngene. Iso mabur. Ora mek mabur. Delok ayo. Udus. Wah, ketok kowe. Gatot kaca kok JT men. Muran. Gugu arepe dhewe Ayo sambat kowe. Mabur iso, ambles bumi iso. Yo iki yo langsung ambles bumi. Cus. edan. Ora edan iki tenanan. Mendel meneh. Aku kulino kok tak ketoke ndase tok ngene iki lho. Ayo ngene iki piye ayo. Endruk. Metu gane atiku. Metu ya metu Candak dening aku. Unter gulumu pedhot. Modar kowe. Kowe lah mentolo tenan to sampean. Ora mentolo sebab apa? Kowe ngias karo kaca. Kowe wis ngecek karo Gatotkaca. Pun mang tugel. Wis. Ora masalah. Wis mang puntir gulu kula. Ilang ndase ra apa-apa engko tak gantine ndas tolo. Pedhot jangkamu. Mang pedhot, mang pedhot. Berkane batimu. Mas wis rasa dadak ngeman karo Bagong. Mang pacar. Tur kurang ajar. Mati dening tangane Gatotkaca. Yai Semar. Aku dhewe ingkang bakal matur marang Kakang Semar. Pidana apa sing bakal tak sandhang? Mergo Bagong ngiwiwi karo Gatotkaca. Bagong ngina karo Gatotkaca. Tekaning pati mergo saka tangane Gatotkaca. Siwa Semar. Aku sing mateni Bagong. Asem yo akeh semute to kene iki, Bang. Edan. Wong dirubung semute gila. Oh, alam dena kaya ngono kok glelenge Raja Matut. Ana wong pindah mergo dirubung semut kok njur klepat. Tanpa tali wara rumangsane. Ayo, sapa lagi? Sapa lagi? Mumpung isih buka, ayo mumpung isih, ayo. 1000 entuk 3. Kene. Ayo sapa sing kira-kira muksa Bagong legane ngatiku. Antar Joko Wongsarja. Iki kakangne Gatotkaca iki anak Werkudara sing tuwa dhewe, mbarep anak sulung. Iya. Bagong kowe. Heeh, arep ngopo kowe? Arep nyembur, heeh. Semburan ora masalah. Ora ngerti kridane Bagong bengi iki jan lagi lakon tenan iki. Gatotkaca gila karo aku. Sencaki mundur. Aku men kowe, Jo. Lus. Jajo. Ya wis men apa? Apa kowe ndek kekuatan? Sawangan, kowe ora mung iso ambles bumi, aku iso mabur. Delane ora percaya. Endi mabur? Lah iki mau. Aku nek mabur ora tau suwe aja. Sedhela wae cukup. Mabur suwe-suwe ragate akeh. Ya, mabur pancen lagi ora diudanani karo dewa. Sawangan, kowe ambles bumi, tak tututi ambles bumi. Iki delon. Endi? Piye ora mandi kabeh ta iki? Oh, bajigur iki. Metu ora omong-omong. Aja mung meneng wae. Apa nyasmitani? Ngono. Oh, tiwas pamer ora. Aku sengit suwe-suwe kowe pamer suwe-suwe kowe gleleng. Sapa-sapa tok pameri, sapa-sapa tok glelengi aku wegah nek ngono iki, Gong. Kene mlebu meneh arek. Ayo mlebu meneh. Wis rada sauntara kaya mlebu meneh ngene yo.
sirahmu mutar kowe ora. Masane maya jeneng omah. Dimas Antasena, Kang. Kok malah ngewangi Bagong? Dawuhe bapak pancen ngono. Mergo bapak paling dawuh karo aku, niate Semar ora bakal elek. Tur meneh Bagong nyilih wujuding pusaka telu mau pancen saka dawuhing bapakne ya kuwi kakekne Semar. Monggo ora apa-apa. Arep gendak sika karo Bagong, aku wis diparingi kewajiban karo bapak supaya ngayomi karo Bagong. Nek aku ngayomi karo Bagong, sampeyan arep njotosi Bagong, tegese aku sing kudu mungsuh sampeyan. Yo gelut piye? Menang sapa? Cengengesan tak keplak sirahmu. Piye ditantang adine ora wani. Mundur. Udah mlaku kok mundur ki ngopo? Engko seneni. Mundur kok maju ora. Ngono wae. Ya to, Gong? Heeh. Dhewe nek pancen gendak sing karo Bagong, mungsuhe dudu Bagong, ning Antasena mergo aku entuk kewajiban saka bapak kon ngayomi Bagong. Betul. Kari wani apa ora? Ha to. Hus. Ya wis yen pancen ngono pun Kakang ngalah Dimas. Ora ngalah wedi. Ala wedi wae. Pucet tok. Ketok ora ide pucet kok. Nek aku gelut karo wadiku, nek ana sing mati salah siji, nyawamu ijole. Kowe ya ora ngono. Aku kan wong liya. Aku mung arep nyoba Antarja karo Antasena iki menang sapa. Mergo penonton semene iki lho ana sing ngerti gelut Antasena karo Antarja. Piye wani ora? Ora. Ah ngono malah jelas. Wis ngono ya minggat. Us. Iki karo kakangku kok ngono to. Iki kok tas-tas to. Nesu piye? Nesu tak jarah rayah ning kene wong loro kowe. Wis ya ora. Wis tindak ya. Ya wis Dimas ngono aku manut karo Dimas Antasena ya. Malah Kakang Garutoco kandhanono. Mengko aku kowe karo aku karo Kakang Garutoco sowan ning Karang Kadempel. Arep ngopo, Don? Lho. Bapakmu kuwi kudu duwe nom-noman kaya aku supaya gegayuhane kasembatan. Sing jagani sapa? Oh, daftarke Linmas. Wis. Aku sing bakal ngayomi karo bapakmu. Oh, nggih, nggih pun ngomongke do mlumpuk do menyang tenggen kula. Ya wis Bagong ngono wae, nggih. Wah. Alus iki ambles bumine. Iki blasrani wara Mas. Iki kok senengane nyuwara kasar kok iki. Kowe tak tothok lambemu lho. Wis kowe bali yo. Kowe atra ditakokke. Kula isih ndek kewajibane. Apa? Tumbak para welang payung tunggul naga. Pustaka Jamus Lima Sada pripun? Nek bapak nakokke piye? Senani bapak nek nganti kula ora nggawa pusaka nika. Terus sing kaya ger becak niku. Hus. Kuwi senjata cakra. Senjata cakra? Iya. Wah, jan kok malah papat. Kuwi katondo nek kelakuane utawa tumindahe Siwa Ndrawati kuwi kleru. Mula pusakane trima uncat saka Kancing Gelunge. Terus gawanen. Oke. Kula gawa nggih? Iya. Mungkin aku alat. Waton kuwi nyembah ping 3 ora kualat. Sampeyan kok iso basa Indonesia? Reget. Ora ngoten. Wes Ndek. Kok kebablasan siji. Baleni mboten? Baleni. 1 2 3 wis. Ngono. Tengen. Tengen. Ngegegete. Aku somong tengen. Iki tengen iki. Iki tengen. Iki sik biasane ciduk. Iki. Piuk ngono. Wes. Gawanen ngono nggih. Nyun pamit nggih, Ndara. Sing ati-ati. Wah, jan genteyong niki. Ora apa-apa. Ngati-ati kono, Gong. Pasrahke bapakmu nggih. Bareng tak sawang kadoan lah kok Bagong malah ndotong pusaka. Nyatanipun sanes niyatipun Bagong. Namung pusaka ingkang bidal piyambak saking pagedhongan pusaka Koko Prabu. Weh lah dalah.
Kyai Semar nggunakake kekuatane supaya iso ambedol pusaka ngamarta katelune. Lajeng kepareng Paduka, Arjuna kula wonten maring adhawu. Ora jeneng pun Kakang aja lan Siadi. Nanging saka penemuku apa ora luwih becik lamun dicoba ditodhi lair batine Kyai Semar. Aku tak nanjihke marang Kayiwangan. Marang Kakang Suralaya suwaniwang pukulan Bathara Guru. Babakan perkara iki ora tak anggap enteng, nanging tak anggap abot. Sabab yen to anti kasembadan gegayaning Kyai Semar kan wurunga mengko bakal ngembari marang kadewatan. Tindak Paduka kula nderekaken tunggunen sawetara ning kene wae Janaka. Mengko aku ora suwe bakal bali meneh nang papan kene. Sendika ngestakaken dawuh. Oh, Mastu Nama Sidam sekaring bawana langgeng. Kakang Radu. Kakang Resi Kanika Putra. Ah, merkencang warudaya. Pak Pong bolong kali codhe sapa sawe punawi di mila Kayiwangan katingal wonten gara-gara menika mboten pangling kadisuwanipun titah Pujangkara pun Kresna ing abiyantara ngersanipun ingkang rayipun Jatimurti Kakang. Alah menika sawanipun Kresna ngabiyantara Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Mila awon sae patrestu menika timbal menapa wigatosipun dening Kresna ngabiyantara di Kresna padha kanthi harja saprapta kita Narayana. Nggih, pun tansah pinanganing kawidadan niring sambikala sawanipun ingkang wayahipun Kresna. Napa kemareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun yaya luntampa. Akarya bombong tiasulun ora liwat pangestu luntampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Bayana pigati apa dene jeneng kita ngabiyantara. Monggo tanpa tinimbalan. Wali-wali menapa pukulun? Sowan kula wanasa Paduka Hyang Adi pukulun menika namung badhe asong pekabaran. Pekabaran bab apa? Lampane iki dumados wonten ing jagat. Nalika semanten ingkang wayah sowan dhateng negari Ngamarta nanging dumadakan mboten kanyana-nyana wonten sowanipun Panakawan Bagong ingkang diutus dening Kyai Semar nyana widhekaken utawi mbabar lampang bilih samangke Semar badhe ambangun Pura Kencana nggone bakal ambangun Pura Kencana. Nuwun sewu kulun mboten nama kula badhe anglincipi carang papak babar pisan mboten namung panggraitanipun ingkang manah Panarayana inggih pun Kresna. Pengalamanipun Kyai Semar inggih mekaten menika kala wau inggih to menawi mangke mboten wonten menapa-menapa Kyai Lurah Semar anggenipun badhe kepengin minggah derajatipun saking Panakawan anggayuh derajat ingkang langkung inggil langkung-langkung menawi anggenipun mbangun Pura Kencana menika kala wau tumunten badhe ngembari pangaos Paduka. Menapa mboten nami badhe angasoraken dhateng derajatipun kadewatan pukulun. Oh, Mastu Nama Sidam sekaring bawana langgeng. Kakang Narada, punawi? Kresna sowan dhateng Kayiwangan munjuk atur babagan perkawis menika. Ah, mangripi lho, Dik, mangripi. Ternyatanipun menika tasih kula warga Paduka piyambak. Monggo wiwit rumiyin nganti dumugi sakmangke. Kakang Semar anggenipun gesang wonten ing Madyapada menika mboten gadhahi niat ingkang awon dhateng sinten kemawon. Mila menapa dipun aturaken dening Kresna menika kedadipun petang. Sampun ngantos duna dung kaping tembe wingkingipun di Adi Jatimurti. Inggih, Kakang. Namung tumrap kula menapa dipun aturaken Kresna menika wonten leresipun. Wonten leresipun sebabipun Kakang Ismaya menika mboten wujuding dewa nanging sampun manjalma dados titah. Nadyan panjalmaning kadewatan nanging Semar menika menungsa lumrah. Menawi sanesipun monggo dipun dakwa kados mekaten. Nanging menawi Semar menika langka, anggenipun piyambakipun menika supe dhateng kawontenanipun. Semar menika mboten badhe kelampahan lali dhateng jejeripun. Pinanggih ingkang bijaksana lho, Di, sampun ngantos panjenengan mboten adil tumrap sinten kemawon. Kresna, kula wonten maring adhawuh. Banjur niat kita ingkang kaya mengkono mau, darbe niat ingkang kepriye? Mara gage matur marang panjenengan ulun pukulun. Menawi namung kula badan sapata anggenipun ngemutaken dhateng Semar menika mangke mboten badhe nggadahi kegiatan menapa-menapa. Nanging menawi Paduka Hyang Adi pukulun ingkang jumangkah tuwin
ambudi sarana supados sakmangke Semar menika kala wau nyabaraken ing dados gegayuhanipun nanging lamun ulun kang bakal nyabarake karepaning Kakang Ismaya tan wurunga iki mengko mesti bakal dadi daredah padha kadang kang kaya mengkono mbukak mboya bakal becik kedadiane Kresna kedukung Giri Gudha lawan Semar nggone bakal bangun pura kencana mekaten Bu Kulun ya lajeng sinten ing mengko dados rawang kula ngrinipun badhe nyabaraken garyanipun Semar Badranaya tunggu sawetara ulun nimbali sowaning permoni ya Bathari Durga Kresna